You know that then it's about you, baby. Only you. Janji, apa? Wah, aku harus nengok deh. Aku harus diri ya, ayo. Terima kasih. Assalamualaikum Pak Guru. Waalaikumsalam. Iki setunggal jam 1000, berarti sekali sedoso. Nuwun nggih. Nggih Pak, Mbak, monggo Mbak. Lah kowe doan ra sido jajan iki. Oh, ra soalnya kalau sing tak pilih entek Oh ya wis, ada aku ya. Tenang jujur. Wah, ayo kontene Melisa. Temu Bu Ari. Sido ayo. Waalaikumsalam. Monggo enggak? Enggak. Ibu angsal nyuwun wekdalipun sepedang mboten. Nggih. Kula badhe tanglet paugeran SMP Negeri 2 Ngodian. Terus yang Oh nggih. Matur nuwun sakderengipun. Iki kelas pinten nggih? Mas 7C. Itu cek nggih. Nggih, ini para siswa sekalian, matur nuwun sampun wonten ruanganipun Bu Ari. Menawi program wonten SMP Negeri 2 Ngodian menika ingkang sepindah wonten visinipun. Terus visinipun wonten SMP Negeri 2 Ngodian menika salah satunggalipun menika sekolah berbasis budaya. Nah, wonten ing sekolah berbasis budaya menika wonten program para siswa kedah unggah-ungguh ngagem unggah-ungguh basa Jawa menawi pinanggih bapak utawi ibu guru utawi karyawan. Nggih. Kadosipun menawi kepanggih bapak ibu guru menika salaman utawi assalamualaikum utawi tersenyum mesem ngoten nika. Terus mungkin pun terapaken ugi wonten pelajaran-pelajaran yang ingkang mboten namung basa Jawa namung pelajaran-pelajaran ingkang matematika, bahasa Indonesia utawi pelajaran-pelajaran ingkang lain. Mboten nika sampun ketan nuwun. Nggih. Jadi Bu, kita lagi nyuwun pamit pemimpin ya Bu. Nggih, monggo. Nggih. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Nggih.